Wes tau, wes tau jeru. Bah, ana suara kentrungan ngendi ya? Apa suarane Bajuri karo Bambang? Nang omahe Bajuri apa? Kartonya nengali medhot janjimu, ambo jaga nuruti angan-anganmu. Sakabehane wis tak turuti, tapi malah menjadi dalam malah tak tuturi jalanmu. Waktu kau belok kiri lurus wae, rasanya wan sepion musik marai ati tambah berbani. Aku udah ra enak mentoyan. Masuk ras katan ya, mangan batang kok ya. Ambo apa iki? Kakakane cangkeme dorang gene. Oh, fitnah tok. Aku nyetane ra mambu apa-apa. Asem. Buktine apa? Ndi buktine? Lah, itu foto sayurane lho. Mongso ora sikatan iki. Saloro salah kabeh. Aku mau esuk sarapane kok goreng kok. Aku mangan sayurane lho, wis 3 dina kepungkur. Loh. Kakakane malah dong lidah ki. Jangan-jangan mampu tenan ya bapakku. Duh, ngelihat gak sih ya?